Terima kasih.
Ya Rabbana kalhamdu kama yambalki rical karimu anisu dhalim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, santan punika sedaya warga mriki, sedaya paguyuban pedagang-pedagang, ya Allah, ingkang tergabung wonten ing kelompok saudenengan barokah, ya Allah, sehingga nemuaken keberkahan, ya Allah, berkah rezekine, berkah pendamelane, ya Allah, berkah dagangane, ya Allah, berkah usahanipun, ya warahmat, ya Allah, benjang saged damel saksi, ya Allah, pinangka pengalan dumateng nerakanipun panjenengan, dados wasilah dumateng swarganipun panjenengan, ya Allah. Ya Allah, lari-lari yatim ingkang sampun dipun tilar kalian piyantun sepuhipun, ya Allah, panjenengan barokai, ya Allah, panjenengan barokai, ya Allah, paringono kekiatan, ya Allah, lahir batasipun, ya Allah, sehingga dados kelak lare ingkang sukses donyanipun, mulio akhiratipun, ya Allah, saged mikul dhuwur derajatipun piyantun sepuh, saged birrul walidain, ya Allah, birahmatika wajudika, ya arhamar rahimin. Ya Allah, kaulah saya ingkang hadir, ingkang dereng terketuk manakipun, ya Allah, kanthi santunan punika panjenengan ketuk manak-manak kaulah saya ingkang dereng hasad dari, ya Allah, panjenengan ketuk, ya Allah, sehingga kaulah